Sing diatasi apa nih? Apa nih? Yuluk salam sih toh. Yuluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan isih di dalam Idul Fitri. Nah, dadi ini iso ya dhewe njaluk ngapura lah. Bener ora tau petuk. Iki acaranya apa iki? Acaranya halal bihalal. Supitan. Lep. Jare Supitan. Supitan sapa? Apa? Edane senengane. Supitane Mak Edan. Ora Mak Edan senengane. Akhire iki acara apa? Supitan. Akhire dijom ngandeni acara apa, Mak? Supitan. Iya senengane lah. Membentuk. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng Jaya para rawuh wonten ing ngendi kene? Medono. Hah? Medono. Medono. Terus? Medono. Medono Nggih, Medono bener Kabupaten Purworejo. Dalu menika jam satunggaling apa jenenge? Kehormatan kawula dipun timbali kalian kadang-kadang Mahesa Karya Budaya. Iki ora dengaran lho, Mak. Oh. Iki biasanya semontolan ki lanang kabeh. Heeh, kan wedoke. Mana wedoke mah omongan dhewe. Ana bancine siji. Sapa? Iki. Basuki. Apa? Eje, mugi-mugi kani maraswanipun kawula sak kadang saged mahanani renaning penggalih sauntawis. Mboten kasupen ngaturaken sugeng riyadi kawan welas kawan dosa 6 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Lahir dan batin. Kula
Mbak Supi Mak Endang mboten nate Cangkeme iki lho. matamu. Kowe mau jane entek pira to? Entek pira? Lah ya. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umur, panjang umur, panjang umur serta mulia, serta mulia, serta Rene yo ditiup. Wes, kowe nyebul. Yo, Sik urung nyebul. urung nyebul di. Rene di. Sik disebul.